betul. Nah, semiso iki lagi. Ayo. Siap, nggih Pak nggih. Enggak i. Ora. Yo. Ora ngarawani. Kowe ngerti titik. Matur nuwun. Kok ngene tanggane. Tanggane bareng. Masih marai mbok tekane kene lho gak kowe enak. Okwa dan Mbak Wanda. Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk, Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met ya. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Met. Nek MC, wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contone. Yuk, malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas. Hop. Peki MC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya, Cuma guyumu sing kedawan. katan to, Pak. Kataan nggih, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget lho. Lah niki malah mboten natural nek Ah, jenenge. Sithik. Lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithikan ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus Sedengan. apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke. Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Gundul ngono. Sik diralat ya. Ngawur. Gen sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetok. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyontoh. Semuanya. Menika Monggo Mayang dan Okva yuk. Wis do sepo-sepo tegese do tuwek-tuwek mestine sinden ngadeg loro iki iso mbedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh, nggih. Wis iso bedakno apa ora, Mas? So, Piye caramu? Sing ndi? gampang. Carane piye? Caranya gampang dong. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis oversize kaya beda motor kowe iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Ini gampang, lek disawang ke samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi
Apane sing kenceng? Anu maksudnya pandangan iki. Alah duduk tukui. Kowe yo mikir kuwi to. Iya. Lah yo padha. Abemu. Wong kok ora ngerti carane Padha tuweke nyapa ngene lho. takon. Ora kaya ngene, wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane Umpamane kodhok jebukan kok nggone sawah. ya Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cawe itu Cah wedok, nek cah wedok iki jek perawan, kodhok mesti muni. muni piye to? Peret lho. Kodhok. Mboten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Sik perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye iki? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alhamdulillah yo wok. Ngawur kowe iki kok. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya, Kok padane bojo. Ora. Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora Kowe trimo. lho, Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nemek telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling kok ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene. Carane to. Sakmono gedene rai kok gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Dalane melu. Jadi Bar maling umpama lho. ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus Ah. digoleki wong. Ya. Ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babi. Babae. Ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah Iya. diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, espes. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. rono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yu aja ndredas kok makane tandurane kancane Lah gitu iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Dik Opa, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya Iya. kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Ngopo sebabe? Tatine bosok ya Sakne lho, matku kaya Mbak Opa ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah, kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Ah, kowe biasa. Ya Dik, iya. Heeh. Ayo Sudah, berdebat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Wong Kuwi ketoke lanang kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh, oh, oh. Tapi sampean sayang to. sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh, lho kowe blembok. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemu gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Janji. Mas. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Ah. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora Bojo bocah. kenalan lho. Ya apane Kok kan ade? kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA tak save. Tak save.
Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terketung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora sak kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya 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 iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan lho. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Nggih. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Wetone ora kathok. Kathok asale saka Ngopo to sirik padune Yo, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. Kurane Mas aku gak kena anak kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho, Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jane kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mak. Kat- Dari wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale ngene lho, angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini Nembe iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi Wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah kocro ki bocah ki marang tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi paling iya ta? Ora nek duwe. dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo, ayo. Oke. Ayo, Mas. C, Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Oh, mesra, Pak. Mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono urusan. Yo ben to lah ngopo. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Lah kok sing lanang sing diputeri piye kualik clok. di dalam Oh alah. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. sumpah kamu tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Awake dhewe. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene? ya mati tangan. Iso ya jenenge Alah, jajal ngene driji iki kok iso. jempol kabeh, Kok no. iso tanganmu? Jajal ngene wani ora? Alah. Ya to. Anu aja ngono Dik. Aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek. Ndi, Cek, jajal. cek. Ayo muter. Set. So. Hey. So. Wet. Set. Oh. So. Hey. So. Weh, aja dua-duan. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki? Wis saking sayangku lho, Mas. Ngono Untunge- kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Pomo teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak pijuti Mas lara to, Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngorbokong lho. Sampean ngrasane nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kang kowe apa wani ora wani.
Lah nyapa ora wani Pak Kang kowe wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih? Enggak i. Ora. Yo. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak ning kene iki. Oh, iya. Aku anak sapa? Iya. Wis sanggeni. Atasi. Nek nang omah ya gak Piye? tukun LPG Mas. Nggih. Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Iki ana pamundhut. Napa Pak pamandutan pun? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak 500. 200 lho. Aduh iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok kali 200 piye to? Lah tulisane pira? 500. Kirang 300 lho Pak iki. Pak Kangko sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane ya ngono kuwi tak buka ya enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 caping gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal atus. Lah, niki 200 dirulu. Berarti kurang 3. Sumpah. Alah mboten apa-apa, mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel ya 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho Pak. Tenan diakrek. Ndang ngapu. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 itu anggo apa lho? Pun mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 piye apa to Pak Ndel diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku ora sanggup we. Walah, Ya mangi rasane. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene nurut. Waduh. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya, sing 300 tak tambahi dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Aman setunggal, Nggih, aman terima setunggal. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lho. Lah terus Loh. kok oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe dhuwit kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang kae lho 300 aku. Lah, ayo tampil Loh, satu. tambahin Aku satu. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo Jang. Matu utangi 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. Satu bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang pirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki tembake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken salindri. Nah. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Nah, Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek
nyawang ki lho biasa wae. Wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha kuwi jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya Dik aja guyu Dik, serius Dik. Iya, Mas. Maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono, Mas Jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu Ten ora Pak. Oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok aku. Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini apa? Ayo Dik. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo rindu ya. Aku mumpul kene kok mau jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel, Mas. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa enak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo Mayang. Urung. Urung-urung sik to. Ngetes. Ora mubal-mubal wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memaja among karo janur kuning Mas, aku buat Pak. Lek mujegli kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku nerok kapok. tak Jawa Timur. Kok. Puting beliung muser Iya, iya. pitung puting beliung. Kira tak Nek pas. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas? Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep jol-jol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar Baban. Ya iki to jenenge. Ralat ya, Mas. gak apa-apa. Wae waton Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasane penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Sampai ngene, tam lagi. Nek sak mergo dine. Lah iya nanda yang ngono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Dari mana untumu? Mami tak WA nih. Oi, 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 oi.
kene tanggane. Kuwi tanggane bareng. Masih marai mbok tekane kene lho nek kowe nak iso. Kowe ape nyolong laku kowe? Alah wong ngene tok lho tuh. Lah ngene cok, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyampok kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Kowe kok lobah. Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku nyempelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Iya. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Kene bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, aku Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengelmu wi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih Tipis-tipis ya. aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Lah rawani popoi Pak Kangko jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya musuhku debak kok. Tebak mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bodoh. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Tapi Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna Masuk dangdut Mas, yo.
biasa. Selanjutnya adalah Mbak Niken Salindri.